Dhewe kok mentenge wetenge dhewe nek ngono kuwi dalan-dalan do rusak ya ora ditandani wis jan Jah sekondi we wis wong golek pulsa iki be rupamu lum sepi aku bingung aku ketahuan pacaran karo Surti nang pelataran candi. Ana Pak Sariman, ngomong-ngomong ke Sariman iki aku mau weruh tanah lor desa e bengkok. Saya wis dadi depo. Tenane. Wis sindek ngidul po, sindek irono po. Wis, aku buktine dalan-dalan dadi rusak. Wah, wis ora bener nek kuwi. Wis nyalahi aturan. Saiki mesake karo penambang sing tradisional kaya Karso, Giono, dadi ra oleh gawean saiki. Dalan rusak sik rugi nang awake dhewe juga to. Ya ora mung karo awake dhewe, karo masyarakat. Sing Surti ya wis omong karo aku nek denen ki ra setuju sadurunge nek karo apa lurah iki sing dadi bapakne Pak Sariman. Tapi ya saiki kan wis kejadian to. Nah, dhewe to bertindak ngono wae. Tetep kudu bertindak to. Wis tak balik sik lah. Ya, wis. Rebok sisa. Yo. Ngapunten Pak, niki badhe laporan. Laporan apa ganggu? Weh, ganggu. Mau angsal telepon saking kabupaten bilih proyek dana pembangunan jembatan Kali Asad sampun saged dicari. Kuwi proposal kapan? Niki proposal kelurahan Kologi. Ndelok ndi? Niki proposal Pak. Mriki Pak. Wah, iki ndi anggarane? Iki Pak. Ngarep-arep ra penting, sing penting anggarane. Anggaran semene oke iki turah. Jadi sesuk anggaran iki kudu cair. 20% saka anggaran wehke aku lurah. Lah kok ngoten Pak? Kowe rasa ribut wae cah cilik ribut. Ini. Duit. Duit lan duit. Iki gak separo. Gawonen. Niki duit apa Pak? Wis kok cekelan sesuk turake sesuk. Iki gak separo. Sesuk separone tak wene danane cair. Sing penting 20% saka anggaran wehke Pak Lurah. Iya Pak. Wis saiki kowe bali matur. Iya Pak. Julali, aku kayak sibuk garap tugas. Lurah Mas Sariman arep digawe-gawe. Kelurahan di Jalan. Siapa nih? Iki kayak maca-maca. Wes Kang Didi. Saking awas nih. Sugeng nih. Selamat. Nggih, Kang Istu. Nggih. Piye kabare? Niki saking alas nili sawah kulon kono. Piye tanduran kabare? nganu nika dalane rusak kabeh le sing kulon kono. Mong lurahe ngedeke depo nang Bengkok. Kuwi wis suwe ya, Di. Ampun. Dalane rusak kabeh. Dadi rakyate do kacul do liwat do pekah. Kuwi wis suwe, Di. Ampun pun sawetara le. Ya kuku karepe. Nggih nyetlipun niku. Tekene wis dadi lurah. Lah iya ta.
perkembangan seterusnya. Ya kayak gini Pak, bisa lihat sendiri kan? Tapi saya nggak enak ini Pak. Bapak kan tahu ini samping Pak. Warga desa udah mulai nggak nyaman dengan adanya depo kayak gini Pak. Semuanya kan bisa dibeli. Udah, nanti dipikirkan lagi. Kita lihat coba.